Ngeten, Mbah. Apunten, Mbah. Ngendikane panjenengan wau, Mbah. 2020 niku. Kinten-kinten wonten kejadian napa, Mbah niku? Geger, perang sak dulur. Sak mantune Pak Jokowi niki nggih. Perang sak anak, perang sak dulur niku. Ngoten niku jenengan saged ngarani ngoten niku sampun napa sampun wonten gawang-gawang sing pripun? Nggih mesti nggih enten pimpute to Pak mesti. Wonten sasmitane nggih. Nggih. Jadi standar itu kasunyatan. Nggih, nggih. Nah ini barang boten kasunyatan gini apa kata jamu napa? Nggih. Kata Mbah tiyang ngendikan kados panjenengan ngeten nggih. Nek terose 2020 niku wingit terose, Mbah. Paling geger niku. Sakniki niku pun kene lagi niki ampun elek lagune niku. Kene niku kula niku ngrasane elek. Nggih. Barang katok. Wong ulama niku sarune dilakokno. Mongko sing dilakokne wong Arab. Nggih. Wong Arab mang teng mriku nggih. Nggih. Kurban niku kok tek wong Jawa sing dintekno. Waduh sapi kebo. Wong Arab mestine kurbane kudu unta. Kudu niku unta niku. Terus teng mriki niki nyembelih sapi besok tumpakne mati. Nggih. Lah wong mati paling nggih pensokan kok. Kene pensokan. Terus pundi? Mpun dulu sedanteng mriki niku kuwasa bocah. Main ngoten niku tegese main niku bisa nanggal nitis niku gebah ngayang pulang mriki niku. Nggih, nggih. Berarti sampun wonten gambaran Mbah nggih 2025. Nggih, gambar menan. Pun to gambare mboten kena dilangi gambare gambar gaib kok. Nggih. Goro-goro ageng niku, Mbah. Jadi niki mending geger perang sak dulur. Gabah diinteri, Mbah nggih. Nggih. Kados gabah diinteri. Nggih. Sama diteni ning kula kira ngunang kira mboten. Kuwata Mbah ngendikan ngoten niku. Mula niku sambane jenenge tesih nom-noman. Saman garap awak sampean. Sama resi. Ngresiki ini nggih tirakat niku nggih. Nggih mboten kok tirakat tok, pokoke sampean napa niku dikarepno pemon cegah. Dulur papat patang perkara niku mlegan dhewe. Ana sing seneng nyolong. Nggih. Ana sing seneng napa niku endah rupane. Ana sing seneng pun kebetulan karuan. Dadi sampeyan iki kepanjenengan dulur papat niku dikompres berat juga dereng lho. Niku tenggene awak sampean ki ambang ngriku. Nggih, Mbah. Cuma sampane dereng saged badhe. Boten mengertos, Mbah. Mergo sampane kepanjenengan nafsu patang perkara niku banyu geni angin bumi. Jabampai lare proco cek pluncung. Dirasane mit dirasane telek, dirasane apa-apa nelek. Telek ireng niku jenenge telek gagak, disebut telek gaib. Nah, niku sarine banyu, sarine geni, sarine angin, sarine bumi. Meleset nggih bumbulan but. Nggih. Lah niku ning bisane men seda nggih mudaken mriki malih. Nafsu patang perkara. Nafsu patang perkara. Niku jenenge nafsu patang perkara. Wah niki jumlah akeh adoh. Oh adoh nek durang. Jeru Mbah nggih, Wah, amit-amit jeru niku. Mulane kula niki ngantos 5 tahun megur teng mriki. dereng tuntas. Sanipun tuntas saniki. Oh, pun tuntas nggih. Mbah nak kersane selamat ngadepi 2025 niku Mbah. Lah tak pripun Mbah? Lah niku sampean kudu siap-siap tegese siap-siap badan sampean ki Mbah. Napa nih sama sandang kudu sampean kejar. Kudu sampean kejar ben pasar Gusti Allah dudu napa Gusti Allah niku alah mesti sak
rusak. Rusak pripun, Mbah? Rusak niku ora ora panggonane ora nyatane kok nyatane Gusti Allah. Oh Gusti Allah iku barang gaib. Dadi gaib lakon sing suci. Jadi Gusti Allah lakon sing suci. Mun gampang-gampang ngarani mboten roh lagi. Ini mukane ambi-ambi ora akeh tunggale. Kula ning ngomong biasane iki dak-dakan men kula iki. Nggih, nggih. Lha sae ngoten, Mbah, mboten sah ditutup. Niki iki nek abang-abang niku. Nggih. Mboten pun menggak-menggok. Berarti 2025 niku muncaki napa miwiti, Mbah, niku gara-gara niku? Nggih niku kira-kira muncaki kira-kira. Muncaki nggih. Mboten miwiti nggih. Mboten wiwiti, wiwitane itu kinane sampe iki. Kados Covid kalau winane niku. Mulane bumi, banyu, geni, angin niku ngamuk soal niku bumi niku barang gaib, barang suci dirusoi wong sing wata-wata niku. Tiyang sing pripun, Mbah? Ha ngoten niku wong sing ngali wong pecah-pecah ngoten niku. Nggih, Mbah. Leres. Lah pikir to. Upamane obamnya jare muslik. Nggih. Upamane sampeyan jare muslik. Padahal dhewe sing muslik. Mboten krasa, Mbah, nggih. Kok krasa iki mboten rejane kok mboten krasa. Nggih. Ngoten niku pancen disengaja napa pancen pripun, Mbah, ngoten niku? Ulangan kengkiko niku meneh sakniki ngeten. Allahu Akbar. Oh ngalah takon kabar kok kene Mekah. Jadi Allah takon kabar. Ora kabar apa Allahu Akbar. Berarti takon kabar ngoten, Mbah. Golek kabar tok. Golek kabar nggih. Sampeyan rasa Allahu Akbar Allah takon kabar. Lah rasa ke sampeyan ki, Mbak. Boten kena kudu kasih nyatan. Kudu kaseniatan, Mbah nggih. Nek gak kasih nyatan go apa dilakon. Nah, kados tiyang-tiyang ngoten niku pripun, Mbah? Lah karepe umpamane barang tiruan niku. Nek kari nyuri-nyuri ngoten mawon. Nah, sing ditiru niku nggih Jawa niku, Mbah nggih. Sejatine. Ah, kok ngrangkak Jawa. Nggih haram niku njing. Nempel buyaran tahun 2020. Nggih. Nggih. Kitab niku diketapno wong, Duh. diketapno biur. Nah niku tulisan niku tulisan gaib niku iki. Niki tulisan gaib iki. Kitab sing asli, Mbah nggih. Kanca awak kula niku kejar sak suwene kula kok. Wis suwe kula ngejar awak kula iki. Nah, demeng mau nyara pengen lho. Nggih. Pemerintah ini ngadakno hukum. Mongko nek antene Bali digoten porong. Kok karena goten porong ngono. Oh, demi wong pintu. Nah, pas jenengan tilem ten gene rumah kosong niku wanci siang napa dalu, Mbah? Ah nggih, dalu kok. Dalu nggih. Nggih. Nggih mboten wonten napa-napa. 16 niku kok. Oh. Blas mboten napa-napa. Niku kiai mboten mani nurun niku. Nggih. Sak bojone, sak anake mijak miri kene. Omah kosong sak menten. Nggih. Ten pundi niku, Mbah? Dan biru. Berarti awet cilik Mbah nggih panjenengan seneng tirakat ngoten niku. Kula niki kawit cilik seneng tirakat niku napa kula niki mbok kula niku pun mboten duwe isane delek kayu digo temen ngaglik didol Nggih. kuyah. Mek kangkung dol ning ngaglik. Lah yo aku iki wong tuwa ngene. Aku iki sekolah aku mau. Nah aku mau ke sekolah aku mergo ora iso mangan. Nek gak ngono ngene wong. Wis aku tak nekat aku turu gleng termakam.
Berarti bar pisan mboten nate sekolah Mbah nggih. Kabar pisan kula jeneng makam. Asuk iki ula weling ula welang Klapang Kores mlebu sakem kula iki kok gerangku ilang. Iki bakal aku barang mandi kula. Kawit teng mriku ratusane etane kujung niki nglubuk Tuban niku kula turun niki. Nggih. Niku jalan Ratu Kedung Dalaman jenenge teng mriku niku. Kula turun teng mriku dirubung kula ning betene wit. Nggih mboten dicoba. Nggih mboten nggih pati terang apa mon. Lah kene tak lilakno. Ageng Mbah ulone niku. Sampeyan iki. Kula lubuk, kula bandutan, kula wonten, kula sawa, kula napa meneh niku. Ngeten tenan. Tapi gaib Mbah ulone niku. Mbok kirangan gaib ora mboten niku nyoba kula. Bisa ninggalane jenengan nggih niku. Nggih. Ayo bareng. Nek perlu aja sisak nentekno. Tak lilakno alam padang. Wis terus terus. Terus ulone niku pripun ngalih? Ilang. Ilang nggih. Dadi enten wedi napa niku medal awake dhewe. Pun to, napa mau medal awake dhewe? Saking pikirane ngoten nggih.